wancine olah biloro. Bener. Nanging sing pacar yen pancen sampean kuwi gara wetang lawan aku aja mung setengah-setengah. Ayo tuplek-tuplek kakak. Dadi aku ben bisa duweni ngaji Jaya Kawijaya lan oleh Diraraga sing tanggo kan. Aja kuwatir yen bab olah biloro gagal tak tulungake kabeh kanggo. Mula ayo tinggal dhewe iki olah biloro. Iya kok kakak? Siapa yang menunggu sing tak jaluk? Sing nyaduk aku. Waduh. Iya kakak. Benar. Ora apa-apa. Ora apa-apa kakak. Ayo baleni meneh kakak. Ora ngono. Piye kakak? Ora apa-apa nek rada senep Senap. pas tengah. Gampang kok tak pinjeti kakak. Kaya ngono. Lah kudune tenanan. Matur nuwun. Apa wong cukup semene kakak? Kudune ya ora mung cukup semene. Sing mbok karepke? Mergo aku kepengin nyoba sepiro kadigdayanmu gonmu duweni Jaya Kawijaya. Oh, kaya ngono. Yen kaya ngono, sampean dhisik apa aku dhisik kakak? Tak jaluk kowe luwih dhisik wae. Ora sampean sik. Mengko yen contoh lawan aku. mengko yen kelakon aku luwih dhisik ngentokke Jaya Kawijaya. Kowe ora kuwo nang wani. Oh, kaya yen kaya ngono sampean berarti aku yo. Lagi wong kowe sing duweni Jaya Kawijaya kok nganti ora bisa ngetokke kuwi salahmu. Sing salah kowe. Yen kaya ngono bapak di menehi contoh kan. Jaya Kawijaya ning ciptamu Nek cek manang galolan dinuwono marang nikah akarya jagat. Lamun kowe bisa duweni Jaya Kawijaya sing rawi wae. aku yo ora bisa kakak. Kudune kowe disombol mulang lan kowe iki ora kurang-kurang. Saben esuk nganti sore, sore nganti esuk. Kok nganti kowe ora bisa duweni Jaya Kawijaya? Kowe kebacut. Kaya pacar dudu aku. Lah terus apa sing kebacut? Sing baca sampean. Lho kok bisa nyalahke Yen aku? kaya ngono anggone sampean gono mentah lawan aku. Kuwi ora sak mestine kakak. Ora sautuwe. Iya. Yen ngono kowe nyalahke aku. Kaya mestine bae to. Kudune sing disalahke iku ora aku. Ana kae guru. Guru kae mulang murite. Kuwi wis sak bisa kesane. Nang yen to murite ora bisa apa sing diduweni gurune, kuwi sing salah murite. Mergo murite kuwi ora tenanan, ora nyawiji marang rasane. Gone ngang Sukawarta. Oh, dadi ki mau sing kleru aku ya, Kak. Kudune kowe. Ah, yen kok ngono ya kleru ngono. Aku sing kleru. Besok meneh yen sampean kuwi nggolo wentak lawan aku bakal madhep-madhep ora mung madhep mau, Kak. Pancen kaya ngono. Wong duweni Jaya Kawijaya. Kowe kudune mantep rasane. Pikire nyawiji marang ati. Yen nyuwun lan Gusti. Yen kowe ngrungokake apa wae sangu barang sing mbok rungokake ning kupingmu ki aja mbok gatekake. Ono. Manunggal dadi siji, ana salah sijining wit ake Jaya Kawijaya. Bres mesti sumpur sekolah. Oh, dadi aku kudune madhep-madhep ya, Kak. Mantep. Ayo wis ora apa-apa. Kae, coba. Hah? Ono dicoba. Ono
ono wantu sing gede cobanen. Apa aku kok ora iso iku? Mengko pisan maneh. Yen kowe ngejake Adijaya Kawijayan, kok ora bisa mecahke gedening watu. Iki aku salah. Kaya ngono. Ya. Watu kae lho, Kakang. Eling-eling manunggalo. Lan ningke ciptamu. Sampeyan ning kono. Ngene. Sampeyan ning kono. Sampeyan sawangen. Wit sing gedhe kae. Sak tampaning Adijaya Kawijayan ku bakal adol sak walang-walang, Kang. Kaya ngono ya. Suno, ora kebak sore kok. Ora bakal mundur. Iya. Udah sore. Apa, Kakang? Loh, yo. Lah iya to. Aku lah wis kondo. Yen kowe ngejake Jaya Kawijayan, krungu swara wae apa wae sembok gatekke. Sampeyan iki mau nyeluk aku lho, Kakang. Sopo sing nyeluk kowe? Sampeyan. Iku mengaku kepengin godho. Sepiro nggonmu mantep-mantep. Penting ciptamu. Oh ngono. Dadi krungu swara kowe, adep suarane sampeyan. Coba gatekke. Oh ya wis. Mantep-mantep ya, Kang. Mantap. Sampeyan aja kaya ngono. Iya. Ya ora. Ya mesti wae ora bakal ono sing duweni rasa ora seneng lamun nyawang aku lan kowe. Iya. Aku ngerti kok, Kang. Nek wong wadon kuwi ya anu. Nek wong lanang kuwi aku, Gus. Sampeyan kuwi lho. Bahkan alit pinggir Thank
Yo nyawang aku kaya ngono to, Kakang. Apa anggonku jandan iki mau kurang to, Kakang? Anggonmu nyawang kok ora kejep. Aku kurang ayu anggonku jandan. Babar pisan sliramu iki ora duweni kekurangan apa wae. Iya. Nadyan kowe ora usah masak, ora usah dandan. Kowe wis bisa gawe senenge atiku. Ibaratnya kowe ora usah ades seminggu wae aku tetep sangen. Ora balik, Kakang. Ora balik. Lalik nggo nopo? Ayo aku bedine adus sampeyan sing ora tau adus. Mergo nggonku larang banyu. Ah. Saksi. Nganti penyempalane kelawan Kakang Anuraga, banjur bledak kelawan aku. Sing mbok karepke apa, Pak? Kowe pengen ngerti apa sing dadi kekarepku? Nanging sak durung kira-kira ngerti sapa sing Yen pancen kowe kesan, coba bukaan topeng. sawangen Roro Kembang Sore. Roro Kembang Sore. Itu Kakang. Seneng aku kowe kok jawe-jawe. Nang saben dina anggere ketemu kelawan aku Jawa, Jawili Jawa, jari. Nek sama kowe dono apa lho, Kakang? Lho. Anane aku jual jael karo kowe mergo aku iki ya uga duwe rasa seneng lawan kowe. Kakang Andika. Wis lumrah yen sampeyan wis seneng kelawan aku. Ya, Awit cilik kepengkon akhire dewasa kaya ngono. Aku saben dinane kuwi lek yo karo sampeyan to, Kak. pancen bener. Yen sampeyan tresno karo aku, mesti tresno aku kelawan aku. Wis kaya tresnane kandang lan kandang. Senajan to ora sedulur, tak ngono to, Kakak. Roro Kembang Sore. Yen aku ngerti saben kowe cedak karo Anuraga. Kowe gurih rasaku, mangkel sajroning atiku. Sing mbok karepke? Mergo iki dina aku ya uga duwe rasa seneng karo kowe. Sing mbok karepke seneng, Kak. Aku kepengin duweni arep mendhet garwa lawan kowe. Roro Kembang Sore. Apa? Aku kepengin duweni bojo kowe Roro Kembang Sore. Duwe bojo lanang? Iya.
apa bisa kan? Lah kok ora bisa ki kepiye karo maksune? Ngene ya Cahayu. Yen tok urip karo aku ki bakal uripmu kepenak lan mulya. Kuwi mbiyen aku cek cilik aku durung iso nyambut gawe, saiki aku wis duweni bondo donya kanggo nguripi kowe lan mulyakno kowe. Bondo donya. Iya. Apa bondo donya? Bondo donyaku wis akeh. Aku wis iso sambarang tuku apa wae kanggo nyenengke kowe Cahayu. Tuku apa wae? Iya. Kakak Andika. Wong wiwit cilik nganti temekaning saiki sampeyan ora tau metu saka padepokan. Banjur kuwi nyambut gawe apa, Kakak? Nyambut gawe? Bagus mbok kuwi, Kakak. Wah. Omah-omah kuwi ora sing dikira kuwi ora baguse. Ora kembang sore ora usah ngono. Najan aku nyambut gawe golek retek yo aku tak dontok duit kanggo kowe, kanggo nyenengno kowe. Kakak. Piye? Wong tresno kuwi ora mung kudune duweni duit akeh, ora mung duweni bondo donya sing akeh. Lanjut. Wong tresno kuwi yen ati loro wis manunggal dadi siji. Iya. Bakal nuwuhke rasa tresno senajan to sampean ora duwe apa-apa yen aku tresno lan sampean bakal tak tampa nanging. Nanging kepiye? Emane kan? Emane apa ora Aku tak. ora bisa nampa katresnanmu kan. Kowe ora nampa katresnanku. Aja ngono Cahayu. Aku rasane iki seneng saben-saben aku cegak lawan kowe. Kuwi tak ibarate aku nyemplung telaga banyu biru ya Cahayu. Rasane angkles. Angkles sakjroning atiku, adem sakjroning batinku ya Cahayu. Ora usah dadak sampean kuwi lho. Reroncet tetembungan sing mangan warung. Lah kepiye maneh? Senajan to sampean kuwi reroncet tetembungan sedina kaping 17. Nek kabar pisan aku ora jeneng rasa tresno lan sampean lho, Kak. Kowe ora tresno karo aku? Ora. Ora seneng karo aku? Ora. Iki lho, aja cedak-cedak. Sampean kuwi lho, Kakak. Kembang sore. Sepisan maneh tak jaluk kanthi banget. Kowe gelem nampa aku dadi bojomu. Gelem nampa aku dadi katresnanmu ya Cahayu. Napa? Iya. Napa, Kak? Heeh. Kalau aku ora tresno karo sampeyan, aja meksa, Kakak. Sambarang apa wae yen dipeksa kuwi mundak lara. Mengko yen kelakon dadi bojone, Heeh. mundak keloro ati. Loro ati. Bisa. Loro ati kuwi mengko dipikir mburi. Lho. Dadi mo. Kowe ora gelem. Aja salah aku yen aku kudu mari peksa lan. Ajar kowe Andika. Wani-wanimu kok karo wong wedok. Lah piye? Wis tak aluske ya ora gelem, aku ya nganggo cara kasar no. Cara kasar. Iya. Kuwi dudu wong lanang sing bener-bener wong lanang. Isamu kuwi mung gawe gelane ngatine wong wadon bloko. Aja sembrono. Yen kaya ngono kuwi ora suwuk. Ono apa? Tresnan, to. Kakak aku raga. Rahayu nana sampeyan kakak. Yen ora sampeyan. Ora usah kuwatir apa wae lamun kok kowe cedak lan aku ora bakal ana wong sing bisa. Tenan kakak. Sithik wae njajal kulit. Kowe ora usah ngiming-ngimingi aku. Ini apa? Nek arep nonton iki ya aja karo kono karo aku barang. Hah? Ngene. Kene-kene wong ayu. Wong ayu sing tak tresnani ono apa? Senajan to balik kono ning gagah sampean aku piye sampean. Kuwi pancen bener. Aduh, kakak. Sing mbok arep-arep lak wong lanang sing kaya aku gagah gede duwe tur tanggung jawab. Yo, kakak. Aduh, kakak. Aku kok gagah gede dhuwur. Aku yo bagus. Aku kurang apa aku Kembang Sore? Sampean kuwi Iya, ana kurange. kurang apa? Kurang siji. Apa kuwi? Kurang ajar. Eh, Kurang ajar plak-plak.
bokong semok kayak ngono kok plak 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 plak. Kowe ora ngerti bokonge katresnanku? Citakan wajan. Citakan wajan. Iki katresnanku. Apa? Kembang sore. Iya, kembang sore. Aku gemes aku nek bokonge megal-megal kok gemes. Kakang Andikan, Anu Raga. tak jaluk yen kowe gojek aja kaya ngono kuwi. Yen to gojekmu kebangetan kuwi bisa nganakake pasulayan. Anu Raga. Tenane aku iki ora gojek. Aku nyempalani kelawan kowe lan aku mbrandat Roro Kembang Sore. Iki mergo aku makel yen toh kowe cedak lawan Roro Kembang Sore. Yo gene nganti loro atimu lamun kowe ngerti aku cedak lan Roro Kembang Sore. Mongko wis pas yen aku cedak lan Roro Kembang Sore mergo Roro Kembang Sore katresnanku. Ya. Ning yo gene atimu loro. Aku keren. Ngerten ngono anu Raga. Sing duweni rasa katresnan lawan Roro Kembang Sore lamun kowe. Aku kon duwe rasa tresno karo Roro Kembang Sore. Sapa wae bisa duweni rasa tresno lan Roro Kembang Sore. Nanging yen to Roro Kembang Sore ngimbangi. Ning yen to Roro Kembang Sore ora ngimbangi tresnan, aja pisan-pisan pecok lan Roro Kembang Sore. Mergo katresnan. Kowe yen dadi pancatanmu, yen pancatanku Roro Kembang Sore ya ora gelem karo aku ya bakal tak peksa kudu gelem karo aku. Oh, kaya ngono. Ya. Ora bakal ono lanang sing bisa meksa lan Roro Kembang Sore. Dadu ora diapa-apano, dadu. Kuwi lho kakak dulu kok sawangane matane wong lanang anggere matane kok ngono kuwi mesti doyan wedokan Yen kakak. wedokan, kula aja nganti kowe gelem Andikan. Aku ora kudu ae. Piye ngono kok? Roro Kembang Sore kuwi calon bojo. Ning yo gene kok nganti kowe ngucap kowe kepengin maksa kepengin dadi bojone Roro Kembang Sore. Yen ngono kowe wis madonake aku. Kowe lagi calon bojomu. Yen to kowe cek mbacutake cedak lawan Roro Kembang Sore, uga aku duwe rasa seneng. Aku bakal tak rewangi ati tumekaring pati. Jane aku ngeman lan kowe. Mergo padha-padha murid ana ing Gunung Bromo. Sing kok arep Tur meneh, kowe murid sing luwih tuwa. Ning kene yen pancen kowe maksa, padha-padha wiritan saka Gunung Bromo maju tanding ngono iki. sing tak dhewe aku Aja wedi kakak. Ayo kakak. Ya, tak. Fight. Ayo. Fight. Sore pecah siji. Penak sampean. Penak loro. Ora apa. Pecah siji. Wes mangko dhisik. Ya, biyung tak takon. Iki mau janjane ana apa to, Nggih? Karo sedulure kok padha regejegan. Rebutan apa Roro Kembang Sore? Biyung. Kabeh kuwi Anuraga sing gawe perkara. Anuraga. Perkara apa, Nggih? Anuraga ki nantang karo aku. Mergo aku seneng karo Roro Kembang Sore. Kae uga seneng Anuraga. Kowe seneng karo Kembang Sore. Iya, Biyung. Anuraga uga seneng karo Kembang Sore. Nggih, Biyung. Lah Kembang Sore kepiye, Nggih? Lah wong siji kok dienggo rebutan wong loro lho. Keteng lho, Bi. Heeh, kepiye? Nek kula, Cik,
Nek kula niki mboten tresna kalian Kakang Andika. Banjur sing kok tresnani? Kula tresna kalian Kakang Anuraga. Oh, kaya ngono to. Kene ya Rara Kembang Sore. Biyong tak ngomong. Yen kowe tok siandikan, Biyong seneng, Biyong setuju. Nanging yen kowe seneng karo si Anuraga, Biyong ora sarujuk, nggih. Mangke rumiyin. Kepiye, nggih? Kenging menapa panjenengan ngendika ingkang kados ngaten? Kamangka panjenengan ngertos piyambak. Bilih kula kalian Kakang Anuraga menika tresna. Tresna lair tandhesing batos kula. Menawi kula kalian Kakang Anuraga Andika babar pisan kula mboten rawi rasa tresna piye. Iya, Rara Kembang Sore. Biyong iso ngomong ngono mergo Biyong kuwi duwe pawadhan.